mengulek bumbu. Golek gayan lho lek iki. Kayaknya apa? Gayane nyuting. Ini sih kamu kayak lanjutan itu jendaran mbak ini ternyata yang jalan sini upload itu. Kalau gini kok di sini gue juga sakit. Tenan kira. Anu kayaknya nek wirang atus ya. Nek 28 deh dole kan. 28 Golong atau golong pulo kan. Kamu cale aku jono kae. Jigar jigur lek urung tak. Kata kela aku langsung ngene ra. Foto Biasanya mahal. Suwi omae masak iya. Anu tekoke pancel oleh apa ora? Masih tukaran. Niwane lho gak iki. Yen niwa apa temen iki. Kono kumpul iki. Kok kene iki lho. Iya apa do. Iki sendok Bahar. Aku coba sendok iki. Iki. Amit bukan. Iya. Iya lah piye. Ora iki lho iki mangi kuwi lho murep. Laweng lho iki iso tumang ngene tumang ya ora. Tumang iki rene lho ngene burung dhewe. Aman. Man terkendali. Kurang lho banyune. Iki nanya tak kene. Godhok ning jero. Ono lho. Banyu anget iki godhokno Banyu anget. Banyu priyo tang. Tiwas opo? Tiwas tak kau beli tenan sayang kowes. baru kalah malam begitu. Tak undang. Aku kok. Kepepet terus entar tatek mesti tak untuk keren anu kuwi Rampan ya bahaya ya. Kita tidak ketoknya. Apa nih katanya? merampang ngene Galis aku kurang panggang loh. Oh iya. Ono rambut balik, baliknya duit bentuk ewon-ewon itu. Iki kumut iki dadi piro iki? 40-an. Empat, 40. Mbak. Nasi. Aku jeng foto ndo nyemam. Mboten, Mbak. Mau kayak lumpuh ae ngedhi to.
Nanti aku yang tangga aku yang duit tak tangan pro aku iki. Gletak ning anu meja ning ngamben karo lutut. Kok tuh buat iki. Ana segone ning anu lho. Jangan bisa emang. Pariso. Lesi pak, kita sana SLS, kok. Kurang